Aku entuk dawuh. Ana ngersane Kanjeng Adipati Ronggolawe. Direke tumuju Majapahit. Mula kanthi kuwi aku kepengin mangerteni kepiye siaganing para prajurit. Sedaya prajurit menika sampun pagerbetes siaga gati manunggal dados sawis. Bagus. Yo kaya ngono kuwi sing tak karep. Sekabeh prajurit wis padha siaga ing gati manunggal dadi sawiji. Yen kaya ngono, udalan iki bakal tak pasrahke kelawan. Wis tak dawuh Ditindakake. Pratang Jawa. Syoko. Esti sanjata lumaksana mageta kita. Tanyo! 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 Kaya ngono kuwi sing tak karep. Nanging pisan meneh, aja nganti kowe kabeh ilmu ing pasukan. Nganti kowe ilmu ing pasukan, kowe bakal entuk piton. Mula, opo ora wis peperangan dicepaken. Sapyaning para sakta dewan keprabon ing Majapahit. Para nayaka, para sendana, medune para tantama manggalaning yuda saka guring praja ing keprabon Majapahit. Alastri wis kababat minangka dadi kutha negara kang aran Keprabon Majapahit. Palenggahan kang kudune ngesuwi panjenengaku Raden Wijaya yo
Kertarajasa Jaya Wardana. Paman Kensur. Sabdo katimbalan sinuwun Prabu. Kebo anak. Daud penimbalan Sunan Prabu. Nambi. Para senopati. Sawise palenggahan ingsun kudu ana kang ngrenggani kang aran Patih Mangkubumi. Kumplanging kepatihan kudune ana kang Paman Kensur. Kaniji Ingsun kepengin mirah sinten ingkang prayogi ngrenggani minangka ingsun ngembat prayataning adil ing Majapahit minangka Patih Mangkubumi. keparenga ing ngabdi menjatur lepat nuwun dening samudra pangaksam. Paman Kensur. Sinuwun sisa laskar nalika semanten ing nyenguyung lekas lan dalem ngantos inggo kalenggan menika jeneng dados pengayoman wonten ing negari Majapahit. Kathahipun para kadang-kadang ing sampun sami anggadhahi palenggahan. Namung setunggal kadang-kadang ing kalenggan menika dereng anggadhahi palenggahan. Ingkang pantes lan trep ngundai kursi kepatihan boten sanes namung kadang kula pun nampi sinten. Kebo anak. Daud penimbalan Sunan Prabu. Ora luput pendani roko. Ingsun suni ketimbangan sapa kang pantes nggahi dapar kepati. Sunan Prabu. Kertarajasa Jaya Wardana. Menawi kula condong kalih aturipun Paman Kensor. Nambi menika sampun pas lan trep. Menawi dados patih Mangkubumi wonten ing Majapahit. Dalane menapa? Nambi menika ageng labuh labetipun. Tumrap negari Majapahit sampun pas lan trep. Menawi nambi dados patih Mangkubumi wonten ing Praja Majapahit. Sunan Prabu. Para nayaka mudhuning kawula ing Majapahit. Ingsun Prabu Kertarajasa Jayawardana hanimbang miturut para tetimbanganing para nayaka, para sentana lan saka kuring Praja Majapahit. Angimuti keprabaning Majapahit kudu ana kang ngrenggani minangka Patih Mangkubumi. Mula ingsun hamutusake Patih Mangkubumi ingsun tetepake Arya Nambi. Nambi Daud katimbalan tak keparengaken lungguh ana ing damar Patih. menawi sampun dipun keparengaken nuwun pangestu dalan. Lungguh Kula ingkang sowan. lawe yogene randat pasuwanannya. Sinuwun jimat kunjena. Mugi wonten lungguring sih samudra paksa. Dening randas sonda. Nanging rahayunipun wonten atur ingkang ndhewecaosaken musada. Sambet lan katansa kejayan kaliyan. Ana babagan kang arep sira unjukake marang ingsun. Yen aturmu wigati, ayo tak derekake
ana ing kangemu. Atur kula menika mboten wados. Nanging dapur kapasan lugu. Bapak Angger Soren Nayaka Tamtama. Ing mangkenipun dados pasiksen atur kula mangke. Oh, yen ngono prayoga Kilumira kanthi matur Kang Prayoga. Nembe mewon kula ngancang sikil kula ing pamrentah. Iya. Kula mireng surat muruh. Sareng kula kelingaken. Surahipun para prajurit ingkang jagi Imparwa. Dening sami raosan kula wau ing kalenggan menika ing pendhapi Majapahit wonten wisudan. Ora kaerulah. Napa wisudan wagangan enggal? Ora. Nayaka, Uga. wisudan menapa sih? Patih Mangkubume Majapahit. Sinten ingkang kalih patih kamu? Siramu yen ngerti ingsun paring. Nggih. Patih Mangkubume ing Majapahit ingsun tetepake memitranmu nambi. Harya Nabi. Ya kene kejet apimu. Majapahit menika negari ageng tur agung. Denen menapa gampil kaca nambi kangkat patih Hamengkubume. Nuwun. Kados kene kula ngipri salebet meneh. Sinten Harya Nabi? Ya menawi Nabi kangkat patih Hamengkubume. Kula paripaosaken tiyang tani maos kitab Wedha utawi Brahmana ingkang kaperintah garap saben. Boten badhe kuwat. Awe. Patih Mangkubume kang ingsun paringake marang nambi. Kuwi dudu kanugrahan nanging sesanggeman kang abot kang sinampir oning pundhaking nambi kiwa lan teneng. Dadi siramu aja duwe rasa meri babagan palenggahan kepatihan kang ingsun paringake marang nambi. Babar pisan kula mboten meri kalengganipun Harya Nabi. Nanging sinuwun. Patih Hamengkubume menika kedahipun nyangkul kewajiban ingkang rasane. Mila kedahipun milih jalma ingkang ngabdi sabanjur. Mumpuni sareng Prabu. Karep pajurikan keprajan ingkang wisasan. Dede nambi tiyangipun. Lamun siramu ora pitaya marang nambi minangka patih Mangkubume. Banjur sapa miturut kang pantes ngenggahi kepatihan ing Majapahit? Menggaing kula sinuwun ingkang trep lan pas lenggah patih Hamengkubume merangkani dendam. Boten-boten kalipun paman Ken Sora menika. Lawe. Punten dalem Sinuwun Prabu. Ampun dhahar sedaya aturipun lawih ingkang murang toto. Sagluguting kolang-kaling sarambut pinara sewu. Boten wonten seratanipun. Menawi kula anggegadang palenggan patih Mangkubume. Jalaran kula sampun ngrumaos. Kula menika sampun sepuh. Kula trimah dados Nayapati wonten ing negari Majapahit. Menggaing kula sinuwun sampun pas tantrep menawi palenggan pepatih Mangkubume kaparingaken dhateng kadang kula nambi. Jalaran nambi menika tiyang ingkang jembal srepanipun inggil pangertosanipun sarta sugih daya cara sarta weweka sinuwun. Paman Ken Sora. Dene napa ndika nutup-nutupi kali sinambi. Latri mirsani paman. Nalika tauripun Majapahit perang lan Kadiri. Sinten ngadepi Rangga Janur lan Segara Winutan Gul Aguling Senopati Kediri. Sanes nambi nanging ngrunggu lawe. Lawan Nggih. ngertenon nalika semana nambi ndrik kewajiban dhewe ketemu pangarsaning prajurit Tartar sarta njaga kawilujenganing Sinuwun Prabu Kertaraja Sajayawardhana. Nanging monggo kula tunoleh.
Iga kula rontok. Iga kula putung. Karana ngadepi Rangga Janur lan Winutan. Sasampunipun Janur Winutan gugur. Guguring Janur kaon nyambi boten neng Kloro Gelang. Nanging perkara Majapahit. Nalika Majapahit tekan musuh Sultan Panglima Kausing sing mangarsani. Kuwi aku lan jelasan prajurit ora ngerti klebate Nambi. Nanging sawise Majapahit padhet Nambi congol-congol durungake. Cukup lawe. Yo kene kowe sok seneng semongo-congol marang lelabuhan. Ngenyiwakake marang labuhane Kyang. Ngerti kon? Kuncaraning negara Majapahit kowe ora karono pelabuhanmu Suta lan Maya ning merga saka sengkut gumreguting kabeh para kadang kadyan. Satemah entuk pinayunganing Gusti Pinarkaya jagat mula satemah ing negara Majapahit bisa kencar-kencar anggayuh kencana rukmi. Oh ngaten, Paman. Iya, Sedaya badhe rebetan Kaustuh Kandhang. Paman ten sora Kaustuh Nayapati mangarsani prajurit Majapahit. Kula Kaustuh Bupati Patmonco dengan Tuban. Nanging Nambi dipun sengkaken Patih Hamengkubumi. Menapa menika adil, Paman? ya kene ora. Nek ngono aku ngerti lah. Paman ora. Kabeh dodo kula putus seratipun. Kula mari kangdan Patih Hamengkubumi. Senajan totep priyane marang kula. Kula seta bola putegari ing Majapahit. Kula nurut dalan dirembakanan Nabi. Nabi Anggas Nongelawe. Kowe lan aku ruang. Sing ora nate beda sirah. Yang perlu tak poin pati di penjeng dene. Nek kabeh ngaturku kanggo kagon negara Majapahit. Ayo bebarengan junjung negara Majapahit. Ana saduring kapuluan pribadi. Nanging inggih kanang watu. Saya bakal. Sesuk bengi menang di dalan dene rong wiris kepinan kowe. Hei! Lawe. Mung kemol ambemu. Rasa gembelo siramu. Congol tumongol marang ngesane Sinuhun Prabu Kerta Raksasa Jawardana. Yen pancen ki watake satrio, bali nyang Tuban. Cepake bedamanmu. Ini termat jawabanamu. Dudu Nambi musuhmu. Adepone kebun abra. Bangsat. Budak. Kowe budak. Ojo seneng kowe balu liyan. Kowe ngeling ngono. Nalika mbrontaking Jayakatwang Gelang-gelang. Reteng Singosari jebol, guguring Kertanegara. Kowe nyang banjur Melayu. Kowe ndo tanggung jawabmu. Sawise Kertanegara gugur, Wijaya keruntuh-runtuh. Wijaya bisa selamat tanpa keluar dari sumber Rangga Lawe. Jebule gampang balu Nambi. Lawe. Ora usah ucek-ucek. Babagan sing wis kawuri. Iki alam Majapahit dudu Singosari. Kudune ki bisa nermake negara Majapahit. Orang gawe kisah negara Majapahit. Aku ora sarujuke man Majapahit. Yen ora sarujuk arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Nyedak piye kowe? Piye? Kang Sira kuwi punggawaning praja. Kang Sira kuwi nayaka panutaning para kang. Nanging prasasat kaya pindhane wong ceplik ninggalake Subasita ana ing pendopo agung keprabon Majapahit. Kang Sira padha padutun. Iki dudu lapangan. Nanging iki pendopo piswanan ing Majapahit.
yen kawula padha ngerteni Punggawa praja padha benak sirah monggo sira kuwi kewajiban supaya nentremake praja nggayuh kamakmuraning kawula nanging prasasat kowe kaya dene wong-wong kang ora duwe rasa welas marang kawula mula ingsun Prabu Kertaraja Sajawardhana ana ngarep sabda pangandikan ratu Datan Ulawali sapa kang ora saujuk apa kang ingsun tetepake kena ninggalake piswanan ing Majapahit. Senajan pangandikamu manteng nang tembungmu kesinggol rasane ati. Apa-apa? Biyen nalika Majapahit durung adat pemerintahan Singosari kemudi Prabu Kertanegara jeneng Arya Adhikara sawise Kertanegara gugur Gayatri kaboyong ing gelang-gelang kowe nemu kabejan merga Tribuana isih manulan kowe tresnan kulan kowe lan Tribuana kalebu pamangkin sora kuwi labuh labete tumrap Pedrah ing Singosari sawise keluarga ing Semenep Budidaya balekake kejayan ing Singosari kasembadan kowe jumeneng Ratu Majapahit paring gelar ratu Raga Lawe raga kuwi satria Lawe Benang pinangka dadi wenanging prajurit ing Alasri ngono sile ning saiki labuh labete keluarga ing Semenep wis ora ana gunane ora apa aku ora dadi saka guru ing Majapahit uga ora apa nuwun Matur kowe kuwi menungso sing gelar-gelar gunung wis seneng nimbrung yen ana perkara kaya ngene iki bengar yen pinanjar yen pancen sik keblongo tatimu aja nang pendopo metuwa saka ndopo tak tugel gurune pangamu ing laut pindaning gajah kang medhot saka wandi yen gajah ngamuk kuwi ana srati nanging yen lawe ngamuk sapa sratine kula sinuwun Ripen laut ojo nganti ana pangorbanan lan ojo nganti bakar tining lawi tinulat marang Punggawa liya
Nambi yen kowe wong lanang aja sila ing pendopo Mojopahit metu adepono ronggone tuban Nambi adep ana rong bulawe sandang Paman Gesora. Dene kula wali ratu jimat punden kawula Paman Gesora. Lawe. Kok kaya ngono, Pak? Saknali ngopo sing kok arep ati? Wong emang. Nampi menika bojo balelo. Jerih engite dasar sore budi badhe sipun pusta dan Mojopahit aku ngerti lah. Oke, sok. Menawi wonten pendhapi agung atur kula ninggal Supusita dinawa ninggalaken duka lan sila kalebet Paman Gesora yen atur kula ing pendhapi lepat kapecahno kula Paman ora pusaka iki tuwak jaga ing Kadipaten Tuban. Ora kanggo mateni lan kowe, nanging kanggo nyernakake satu ana ing negara Mojopahit. Lawe. Sliramu kuwi satriya. Kudu bisa netepi darmaning satriya kang kasebut Tridharma. Tri kuwi telu. Dharma kuwi lelabuhan kang utama. Dening wenteh. Sepisan gelem ngunjukake panuwun panembah marang Kang Kuwasa minangka linuning kang nyipta jagat sak isining kalebu kowe lanang. Angka loro gelem males budi marang wong tuwa lan guru kalaning wiwit cilik kula wentah lan mintrake kelawan kowe dene pungkasan kang angka 3
gelemo males budi marang ratu sesembahanmu. Kang duweni panguwasa kang wis paring pirang-pirang kanikmatan sandang papan lan pangan. Lawe, apa kabeh mau wis kok tindakake? Menawi nambi kangkat patih hamengku bumi Majapahit. Ya, Kula pitados negari Majapahit rusak. Majapahit blecur mumur awas saya nambi banget. lawe. Apa kabeh wis ana buktine? Amarga ora. Tiyang Nedawa ing Maja menika badhe mendhet. Lajeng kados pundi anggen kula menggak. Menawi tiyang menika mendung lan ngurung. Menawi kula menggak mboten kaosanan sampun kaset. Mila kula ngontonaken pilihan Apa? antawipun setunggal. Menawi nambi mboten karep patih hamengku kuwi Majapahit. Lawe bali lo. Lawe. Lawe. Usah kamu lawe. Lawe, mandek kowe. Adep ana iki kegunabrak. Mandek kowe lawe kesuwen. Lawe. Lawe. Nambi musuhmu. Adep ana iki kegunabrak lawe.